Does. Kene dadak duduli HP dan kene karo ngulaki umbel. Napa pileren? Iki ya mungkin mau lho Mbak tau mengke komplikasi iki lho. Gulune perih, ilate perih, irunge meler. Awake greges-greges. Dadi minum Patamek. Oh, iki karo iklan obat lho Mas. Apa prokol? Patamek. Oh, nggih Patamek. Nggih matur nuwun dumateng saking perenggah para tamu. Panyengkuyungipun dono swanten saking panjenenganipun Mbak Sri. Aku mau Mas rapi izin Mas Tegar. Pokoknya kok bojomu tak kau nyanyi lho Mas aku. Jane aku mau pegang ngadeg lho Mas. Lho ora ngadeg. Ora disawer. Lah ki sik kok nyawer sapa iki kapor lenggah para tamu. Ya jenengan no. Mula kok ya aku kene kene iki golek saweran kok. Lah iya ta ya. Monggo dilajengke.